Ya Rasulullah, kula to man ngeding dapuna sampean ya Rasul. Sabana orang se baca solawat ke Gusti Nabi Muhammad, situng solawat bekal ekente sabuloroh. Man salla alaiya salatan wahidah, sallallahu biha alaihi ashrah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kagompak. Modele wis kadem meniki. Bu. Sing gak jawab apa maneh merenggut tok mule loro untu. Jawaban sing kompak sampean teko pengajian pengin oleh barokah ka oleh ba bala. Jawaban sing kompak sing jawab salam dak dongakno rezeki ni lancar. Kreditane lancar. Amin jare. Seneng duwe kreditan sampean. Lek didongakno kreditan lunas ngono amin. Niku kreditan lancar ngredit tok sak dawane uripe. Jawab sing kompak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bihuda wa qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azzim wa majjid wa tarham ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri kulubina sayyidina wa maulana Muhammad. Sing kompak sing jawab. Salam wis wong ada tak ngeding segala. Mang kita kaya didik orang yang mau jawab apa kompak ni kau sajaan ebuan si hadir sajaan sajaan beni ongkuan. Matur aja ba. Nyongkuruc pola campur. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Masih tegak ambil jangkeme mambu ngono gak apa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bu. Bu. Lesob. Celeb bu. Celeb. Mantra wanga ya lon ngelon yu. Ada bodoh bu yang bantu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu. Capek bu, capek bu, jujur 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 jujur, pengajian nggak nekah, nyaman tak nyaman, jangan siapa, lanjut lagar desa kamar ya, kelepu, reng kelepu punya reng jarpak saja, jo ongguan sampai dojuk kantor nih kan, lep cel lebih beda neng Roma nyongok TV nyaman gak mbak yuk. Hah? Turun. Carpak. Siapa gelek sing ngocak? Nyaman kantor siapa coba? Siapa? Colon bau. Deki muda Habib ceramah Habib didi. Wah Habib jam berempar ya. Tak remar ya Habib ya. Jam berempar ya. Oh jen-jen lebih. Malam leku ala ko anu aduh penjodohan bu semangat ongkuan bu ada hafatil jannabil makari ada buah kisah dan gusti kanjeng nabi
Pancet amal kebagusan ni kan teretan berat tak berat. Kanok ceritane pak wong seneng ibadah model gini gini kanok ceritane. Wong gak baik pula aku seneng masih udan-udanan. Ya Nabi salam seneng ada carpak jolon. Ada. Iku sing nangis iku udan-udanan. Koyok di majelis-majelis iku udan-udanan. Ya Nabi salam alaika. Bik nangis, berikin bonana nangis, todus bik kanjana. Mentak nangis kia todus bik kanja. Cok kanjana cok ungkudus ini aku si Ya Rasulullah. Abu mik nangis bende. Engkau tak nangis, tak nyaman. Cedak jangan jenangis kapi. Ya ada dah. Ya Nabi salam alaika. Ocen ya Allah menikin apa ya ocen dia. Ada bu. Bu. Gak ada ceritanya. Sebenarnya orang bini ini ikhlas rela mematuhi apa yang diinginkan oleh orang laki-laki. Betul? Masa. Sah. Ki bodoh ki dengkadeng ki soro ngarek dengkadeng ki soro abuh pokokan lah togas aja banyakan dari orang lagi kita lagi bomun kuda ikhlas billahi ta'ala ada carpang turun ben ada cerita orang bini re ikhlas soro sasasa ada maksa benare ada ngoromat anak benare ada dengkadeng reng bini re sarah masak nyuci baju kira kora ki sorong arek bereng abuh reng lagi cemap pengaria beda tak beda yang bini beri babu re teretan dengkadeng ikhlas tak ikhlas tapuk tolong bangun dek ngomong ikhlas re. Ada cerita namun reng bini ikhlas tak kira kikir benare tak kira nyecah benare waduh anakan gigirin reng lake mari dateng alako ket muli nandiyai pas kono jokon ngopi kono jok ngopi di gini aduh mungkin yang codon dengan bini rosak Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad pacet sedajan nikah susah teretan. Setuju amal ini gak susah, amal kebagusan ini gak susah. Reng bini taat ke reng laki, Masya Allah. Ngempet dulur, Mas nawong lanang. Cari nih bojoan ambil aku setia dunia akhirat. Tak delok neng Facebook kocengan ambil wong wedok liya. Cecetan ambil wong wedok liya. Loro hatiku. Gini apa ini? Jadi wong wedok ya apa ta iki? Maca kuwes kate rabi maneh. Ikhlas gak ikhlas kira-kira? Kok sing gak jawab tak dongane bojomu rabine kapok kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Iki panika makin tegak solawat di kateretan aduk sing ngocak wuh mun gula ke kanjong Nabi wuh makin tegak ujan panas mangkat carpak colon ha uwe betah-betah no sampein lo ngkone kini kibu sarasa agi pon makin tegak bilkir nyocok ke anjaman sampein nyaman nyocok ke jilin apa nyaman lo bahasa lu sih bokong yo apa iran gini deh angel men ini sih muduro kan duro gak paham kan aku ceramai berarti gak paham kok mangap ngono gak bobos makin tegak beli kersi nyocok teretan makin tegak celep dari bapak teretan sak rasa aki bon makin tegak tak ikhlas tak apa bon harapa gencerna insya Allah raja situ ngare beda ulama ini gak mimpi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah kula toman ngeding dapuna sampean ya Rasul sabana orang
Saya baca solawat ke Gusti Nabi Muhammad. Situng solawat bekal ikhenti sepuluh. Man salla alaiya salatan wahidah. Sallallahu bi alaihi ashrah. Siapa na orang saya baca solawat ke Gusti Nabi Muhammad. Situng solawat bekal ikhenti sepuluh. Sepuluh rahmat. Ya Rasul. Napa paneka khususkan guna orang saya khusus ya Rasul. Ya Nabi Allah. Sepuluh rahmat panikan napa khususkan kuna orang semun baca solawat kelapan nangis ya Rasul. Kelapan khusuk ya Rasul. Baca ya Nabi Salam ya ni akhlar wa. Ya Nabi Salam alaika. Napa nika soalnya kenceran ya Rasul. Soalnya sepuluh rahmat ya Rasul. Terus orang sengak ngangan nganeka. Orang sengakan melolong nganeka. Orang saya carpak melolong aneka, orang saya nyaca melolong aneka, rakyat napa tak oleh ganjaran ya Rasul. Mun sampai ibadah neka saya khusuk melolong saya oleh ganjaran ada neraka kapi, neraka kap. Mun sampai bejeng neka masuk khusuk kategori arkanus sholah. Imam Ghazali mengatakan khusuk nika masuk dari kategori rukun sholat. Tapi orang mun bajingan tak khusyuk nika tak sah. Paham? Orang mun bajingan tak khusyuk nika tak sah. Dapun siapa? Imam Ghazali. Dapun Imam Syafi'i apa? Unten. Khusyuk nika tak masuk dari arkanus sholat. Tadi kau udah sampean saya norok Imam Syafi'i, insya Allah mun sampai norok Imam Ghazali ada salibut neraka kepi. Arapa bojong Allahu Akbar engak otang. Allahu Akbar engak kambalenya bese. Allahu Akbar ada kita ngakan. Allahu Akbar ada kita kaman-kaman ngebu engak kapi. Dan kadangnya bak bese ki sebelum bojong nikah kalau pai ki bojong Allahu Akbar engak. Oi sabak ya atas lemari kada saja. Ha sampean. Sajojek pengalaman na sampean. Gina lagi. Ada mula bicakan-cangan ini kaya lagi bi otang ke siapa-siapa tadi otang sajaan. Giliran Allahu Akbar. Abo, mi datang ke bi otang ke ruah. Otang ke ruah. Datang ke bi 10.000, 20.000. Apanya mana biasanya melijo apa sini namanya melijo ya? Sayur. Ada di otang ke sayur kurang 500 beri. Nambah boleh sebu ngalak tepi kita majur. Weh gak kapi. Arapa menandakan bajeng tak hu. Tak husu. Imam Ghazali dia buat kimun orang bajeng tak husu. Ini kata sah. Ada mun sampai noro Imam Ghazali. Lopot kapi neraka kapi. Tapi alhamdulillah madhab Imam Syafi'i. Husu. Tidak masuk daripada arkanus sholat sehingga kau leban sambian abojong maki tegak ingat otang Allahu Akbar ingat otang Allahu Akbar ingat reng bini Allahu Akbar ingat kredidon Allahu Akbar ingat apa namanya ladang Allahu Akbar ingat kopi Allahu Akbar ingat cengkeh Allahu Akbar pokoknya ingat kopi terotaki dari berapa bajengah sah pokoknya Allahu Akbar sah bajengah. Alhamdulillah. Begitu juga salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabana orang sesalawat ke Gusti Nabi Muhammad kelaban khusyuk nika afdhalus shalah. Paling saena salawat ke Gusti Nabi Muhammad mun bisa khusyuk. Orang mun baca salawat ke Gusti Nabi Muhammad kelaban nangis luar biasa. King 1001 ternyata sebisa. Orang mun baca salawat ke Nabi Muhammad takir kelepai dunia, takir kelepai napa sebadani dunia engan kun kustai Nabi Muhammad nika afdalus salah paling bagus salawat ke kustai Nabi Muhammad. Tapi minimal kan guna kau leban sampean si tak bisa nangis, si tak bisa khusyuk, si tak bisa kerong antinya ke kustai Nabi Muhammad. Yang penting mulutnya baca solawat kepada Nabi Muhammad. Orang baca solawat ikut baca solawat. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika.
يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Taingak Nabi, King norok bun, norok buntek. Budaya Nabi pokok daya Nabi, daya Nabi. Salam alaikum. Tengah-tengah beda orang ini saking asik kata lagi. Saking asik kah? Tak gersa. Ya Rasul, salam alaikum. Ya Habib, salam alaikum. Yang kuking Arab, ah. Allah sallallahu alaihi Muhammad. Tegak tak bagi tegak lagi ya. Nang lain nang tak langkong. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Arapa minta nang nang daya arapa. Asamu rat beb. Asamu. Asamu rat. Sampai nabas sih waktu anjir ya. Mon, mon, ya. Ya Nabi salam. Mon manceng tak kira nang nang daya tak kira. Pasti deh ya. Beniking beniking dek remah ada. Sokon nari asam urat. Tak bisa neng neng sekali. Oh dok nyokro nyokro di bobo. Jadi yang minta ingat mati. Jadi sokon letak kening kebi manceng sekali. Allahu sallallahu Muhammad. Napa dah pun aku stay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gala bala engki. Lakar orang si baca salawat, situng salawat ke engkau seengkau daripada Nabi Muhammad. Bakal ikanti 10 rahmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Neka bukan cuma orang yang khusuk-khusuk saja. Walau ghafilan, walaupun salawat ke Gusti Nabi Muhammad tidak khusuk, tidak bisa nangis ke Nabi Muhammad. Maka minimal kau leban sampean peleman nikah ngiba pengaborana Allah subhanahu wa ta'ala. Minimal malaikat norok buntek mulai dari majelis kau lewat sampean sampai ya ada encompo dua aki mulai sebelum kita pulang dari majelis sampai ke rumah. Makanya sampai ada buah kimun orang mate peleman dari majelis kita debak ke Roma labu dari sepeda pas mate mati fi sabilillah dihitung jihad oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Arapa? Sebab tidaklah kita pulang dari majelis kecuali malaikat mengikuti kita sampai di rumah. Kalau kita ada musibah sampai meninggal, maka tidaklah meninggal kecuali husnul khatimah dan dihitung jihad fisabilillah. Allahu sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Tore, setro mate lekas tore. Husnul khatimah mari preman dari pengajian tabrak kibon insyaallah husnul khatimah. Tak usah dentek lagu, bon lagu banyak dosa boleh sampean. Lagu banyak salah boleh. Malam mangke ni kan insya Allah beresan Habib aman. Alhamdulillah Muhammad. Saya banyak utang, saya banyak kreditan, saya tak nyaman di saya laki empon peleman dari pengajian Husnul Khotimah tabrak akidah ya. Lagu bagi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Insya Allah kena setahun tak ada yang kelepur ya. Arapa mati kepi. Hati bang Odi tak nyaman idunya mending Husnul Khotimah ternyata mending Husnul Khotimah. Allahu sallallahu Muhammad. Tak tidak orang saya baca salawat ke Nabi Muhammad khusyuk saya nangis saya tapi minimal orang saya hadir nangis kak. Kau leban sampean ni kata khusyuk tak bisa nangis minimal kau leban sampean peleman ngibah pengaburana Allah minimal kau leban sampean ngibah rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Ada buah kisaran Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau mengatakan man dakhalal kabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Sabana orang sedih sapa wonge mati sapa wonge mate sapa wangi bongko sapa wangi mate sapa wangi tompes sapa na orang si bengkah apa ne sapa wangi sing modar manisan wis BKB no ya udile gak paham sampean mbok menawa salah siji ana sing paham ya
Enggak mulin jok Habib ceramah apa tak ngerti sekali kok. Oh anjene wong zaman akhir iki angel. Situnjuk Jawa, situnjuk Dura, situnjuk Indonesia, situnjuk bahasa Arab, situnjuk bahasa Inggris. Kok gak ngaji dhewe ae ceramah dhewe bae. Allahumma shalli ala Muhammad. Jawab kang kadang tadi kiai zaman akhir iki repot bu, repot. Jadi kiai zaman akhir iki repot. Wah pola ni sing keras. Doa apa bodoh kiai macam keras ah. Mana kiai sing lembut. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sedih budi, opo tak geding kiai. Abek lah toa. Pengedingan tak patek kuat. Petanjing segede. Ada salah kapi mumik remang ken ni kah. Habib ceramah orang terengan. Wah, yang kuring tak bisa apa nyaman ngeding bola. Yang terengan bololo. Dikira budek tak aku. Ya orah. Saking cek kerumu bukini sampean ini. Soalnya lek kalonan melebuni lewat kiwa metuni lewat tengen. Lek kebanteran melebuni lewat tengen, metuni lewat kiwa. Jadi yo tak get no, yo tak alus no. Saya kicik mandek di tengah-tengah ini gila minimal. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sapana orang sedar teretan masuk ke dalam kubur. Bila zadin. Tidak membawa bekal. Tidak bawa amal. Tidak bawa abang jandeng coba tak ngibo bontot tak ngibo petokan sampean mon enter ke sunan enter ke wali songo enter ke sunan mon sampean tak dibes saya melarat ogu lah karan biasanya kan ngibo rantang ngibo apanya mana kopi ngibo teko pokokan lah mobil bis itu full dengan bontot sampean bukan dengan jamaah full dengan bon ada sekeluarga reng lemak ngibaran tang duen kopi teko pokoknya kena kapi menandakan apa tadi meseh ya mau ngelas kelas abu abu entah usah bengibu ternyata cek dah suruh banyak-banyak reng cuelen ya minimal paling enggak pecel lah. Yo mosok pecel gak kuat tuku wong tak kerbontot to kok mak kok cek nemene. Pecel iki lho 7000. Nek Surabaya pecel iki 10000. Lek nemen-nemene njuk lauk tempe mbek tahu iku lho 6000. Apa mana tempe setengah mateng, tahu setengah mateng 4000. Angan niku wong gragas yo. Ngono tuh kau mah bontote subhanallah rantang limau si sego kabeh sing loro tuh kau isor tempe tahu sambel gere waduh ate nang sunan iki lho nggo gere ada salaman ono dek wali songo dek sunan ampel salaman ambek wong abo iki pas dilek nabi anu iki jare Allahumma salli ala Muhammad. Senare sing sampean mangken ta karabu, tak ndek kadah. Sing jare sing lanangku ae tuku bobo, tuku ngirit. Kira-kira lek sampean gati nang sunan, butuh sangun apa mboten, Bu? Butuh sangun apa mboten? Dijak mek kancane, yuk gak melu nang sunan abu, aku iki gak duwe duwe saiki iki. Kering corona. Kantong kering saiki iki kena corona iki kate nang ampel-ampel yo opo wis merok pengajian iki ae. Ya merok pengajian An-Nur wis padha karo nang Sunan ano Wali Songo kono nggih ya. Gratis maneh nggih ya. Ngundang ceramah Habib Ahmad gratis maneh wis penak pokoke timbang nang Sunan wis ngene iki storok gak ada duit nggih ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis ben-ben ae nggih ya. Kira-kira lek gak bontot gak duwe sak budal gak budal Bu. Budal gak budal bu nandi udah gak ditinggal di Malang kota kalau zaman gak duit duit nang gitu saya ini sembarang gratis gratis gitu nang sampean nang Surabaya ini mulai toko Malang sampai Surabaya bayar solar tuku rokok tuku supirnya dikira mangan banyu putih tok nang
masih pengajian ini kau dikira gratis kau noah eh. Maksudnya dikira kano biayai kau noda. Langit montorku tak uyui melaku dewe dah sampai ni. Oleh montorku tak uyui budal dewe kau noda yo gratis gak apa-apa. Mangkane masih aku katanya nang wali songo kok dilarang-larang noy kau yo apa sih? Lah sampai kepingin murah yo sepedan pancal kini Surabaya lah Maria. Gratis wis. Jodol kono pedot engkole sampean. Alhamdulillah Muhammad. Layo zaman saiki kok arep yo sing gratis kok wayo selawatan ditari urunan kok. Wah, kok selawatan le mesti kate narik urunan ae. Lah sampean iki kate mlebu surga yo gratisane surga nembane le. Lah wong surga iki kan sing gratis. Oh karepe yo sing gratis ya idul nancip iku ta oleh gratisan. Masuk wae ka. Nemen-nemen gak duwe sedekah ya dipikirno. Are-are iki saiki mosok pati seneng sedekah duwe. Sedekah yo barang gaib. Sedekah cip ya. Wong tuwek gedulinan nglamak are-are saiki iki. Wong tuwek dipites-pites kliding-kliding super win. Lah wis kena ngono iku ndase pior beneran. Kalau sing gratis, Bu. Manda kalal kabra bila zaden. Siapa ada orang sing masuk ke dalam kubur tak ngibe sango, tak ngibe bekal. Bagaan nama rakibal bahra bila safina. Podo karo sampe nono di tengah laut gak numpak ketek, di tengah laut gak numpak perahu, di tengah laut gak no opo-opo sampe ngelangi dewean. Ya apa kira-kira bingung gak bingung? Bingung gak bingung? Yo! Jawaban bingung gak bingung? Di tengah laut dewean. Di tengah laut dewean. Terus opo rai? Terus opo rai? Maksudnya opo guyang guyung ngono maksudnya opo? Nyangku aku iki gak jomblo duwe bojo iki. Dikira dewean-dewean dikira gak duwe bojo duwe aku. Siji tapi golek nang klebu Situngkas rencanae. Makane aku diundang masih nang klebu gratisan ora apa-apa pokok nemu rondo bah wis. Ya isa. Isa lha gratisan rondoe gak oleh lha lupet ta nggih. Pak nggih. Nomor kula. Ora apa-apa ngabib iku rabi loro ya biasa. Sing ora biasa lah RT-mu rabi loro iki ora biasa. Soalnya ora kira awet nggih ya. Oleh habib wong diijini ta teko mek sertifikat tok ini oleh. Syaratnya siji nggih ya. Rondone pokoke soge ayu. Lah padha-padha melarat ta wis aja rabi rondo. Wis bosok-bosok tuwasan. Nyiksa iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha iya dulur menung saiki sedaya bakal emah. Bakal emah. Kanok menungso sing saklawase urip iki kanok dulur. Kuwabe bakal mati. Sing cilik ya mati, sing nom mati, sing tuwek ya mati kabeh. Wali kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sedaya umat mulai Nabi mulai umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad akhir zaman sedaya bakalin duwe jatah sing jema. Makane lek jare wong biyen rejeki jodoh pati apa jare Gus? Apa jare Gus? Yen apa nggih? Yen apa nggih? Kadang-kadang lek wong saiki mati jodoh coba jare pangeran goblok jenenge. Kaplok jenenge. Lho kok kaplok ya ono apa, Beb? Sampai niki dikeki akal, sampai niki dikeki ati, sampai niki dikeki pikiran, cek iso njogo kesehatane, cek iso milih jodone, cek iso milih mati, matine. Ono wong wedok teko nang sampean, ya. Ada ireng, pesek, merongos, sumbing pisan. Lengkap pokoke kon.
bisu pisan. Aduh. Mari ngono jare-are nom-noman bu siki takdirku wis takdir jodohku jare. Pangan iki rek pangan. Kate lek malam pertama. Ana to. Lamun bisu malam pertama. Enggak bosok terus ana yo. Ya Allah. Buka apa memiliki jodohku lho ya mele tarik mele rek. Kau cari kajak nabi ku dikon mele lekon kate rabi delon se ayune sogene agomone akhlake iku dipele ora kok kewabe wong wedok nang awakmu cari jodohmu. Aduh kaya sama yang nosing mas ngomong ngomong nanti malam Jumat ya terus ya apa nih Allahumma sallallahu Muhammad longge bakane kabeh iku mangko ana sing ngatur tapi awake dhewe dikei akal bu cek iso milih takdir iki ana selawat sing api iki ana orkes sing elek takdire Gusti Allah kabeh bakale terlaksana tapi awake dhewe dikongkon nih. Solawatan api, orkestan gak api. Pengajian oleh barokah, lek mabuk-mabukan gak oleh barokah. Sepedaan ngu sapa jare pangeran. Rezeki jodoh pati apa jare pangeran? Loh, iku nek Pak ngarep iku perempatan. Apa jare pangeran? Loh, wayahe mengko goblok, wayahe mengko. Apa jare pangeran? Iku wong bosok wong model kok ngene iki. Makane ojo di apa jare pangeran. Di takdir Tuhan. Ngaji yo sing jero ngaji yo. Oh ngajine wis sak kacang ae wis apa jare pangeran. Engko lek digawe apa jare pangeran temenan gak kuat. Nggih ya. Apa kok kan gak rabi-rabi nandani jodoh. Ngaco. Kok iki sapa jodoh kok ngenteni iki kon sapa? Golek jok dinteni. Lah wong pengemis e usik ngene tangane kok. Ono pengemis murmur ngadeg ngene. Dikek dhuwit kira-kira mbek wong? Dikek dhuwit kira-kira mbek wong? Ora kepengin jodoh ya kudu ngene. Ngene nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, jenengan barengi bojo kula wis elek-elek gak apa-apa Gusti, wis pokoke bojo. Kayak batal poso niki Gusti iki. Sela elek sik gak apa-apa, masih sumbing gak apa-apa wis minimal kok malam cuma. Allahumma Muhammad. Bon jam 11 niki, Bon. Wis jam 11 wis. Tak terusno Didi, nggih. Bu. Rungokno iki wis jam 11 iki rungokno. Kurang kurung. Dikira iki kartolo ta sampeyan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis rohan. Kabeh menungso bakal mati, Bu. Lah lek mati kabeh butuh sa. Wa khairu zadin zadit taqwa. Paling apike sang ubu kanggo niku lho kali sampean yaiku mang takwa ibadah marang Allah Subhanahu. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa 'alaiha. Sapa wong sing ngamal apik selama urip ning donya, nek kuburan bakal dikei sing apik-apik. Nek kuburan bakal dikei barokah. Nek kuburan bakal dikei pitulung. Bakal dikei pitulung. Sampeyan sing sregep selawatan masyaallah. Mlebu kuburan ditakoni kali malaikat. Marep buka. Entek. Beres. Sholawat teko, pengajian teko, aman, ditolong, ya, teres. Kalau kali saya ini namung norok buntek ke Gusti Nabi Muhammad, makanya ibadah menungso khusus umat Kanjeng Nabi ini dilipat gandakno, Pak, dilipat gandakno. Lek Nabi Musa umat Bani Israel lek sembahyang siji ganjarane ya siji. Salat siji ganjarane ya siji, tapi umat Kanjeng Nabi luar biasa.
Bedo. Wong sing gak duwe bodho sembayang sak rakaat ganjarane sak rakaat, sing wis mari rapi duwe bodho ganjarane padha pitung, Bu. Sembayang ya wong duwe bojo beda mbek wing sing gak duwe, Bu. Golongane jomblo-jomblo ngene iki. Sembayang kok batukmu sampe ireng ping 70 agem mek pisan tok. Allahu akbar. Buyar. Pedhot ganjaranmu. Bojo sitok padha karo 70 sembayang iki telit timbangan yo gak duwe, Bu. Lah lek bojone loro. Gak mbayangno yo. Sak sujudan Allah. Pitung puluh tambah pitung puluh biro pak. Hah? 150. Lek bojone lo. Gak mbayang lo lek bojone telu rek. Sak sujudan Allah. Akbar. Piro rek tambah pitung puluh? 210. Kon sing jomblo-jomblo ngene iki. Jengkang jengking jengkang jengking jengkang jengking kalah sampe aku sing bojone telu. Ini gila wis male kebuka dhewe ya. Lah nek bojone papat rek itungen dhewe. Mangkane elek-eleke manungsa. Lek mati gak duwe, Bu. Waras gak? Alhamdulillah. Lah kok ada bojo? Golek jare pantas masih sombeng jare. Iki modele wis putus asa iki. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Man mata bila zaujatin dakhala al-jannah bila dzakarin. Sapa wangi sing mati kok gak duwe bojo mlebu surga tapi gak atik terong. Ayo kan. Terusno kan jomblo kowe gak duwe bojo. Kon mati mlebu surga oke. Tapi terongmu gak melok. Lah nek surga iki disiapno satu kamar iki 1000 bidadari. Lah nek terongmu gak kok gowo nang surga. Lah bidadari mek kate kok wolak-walik iku ngopo? Ate kok cekal-cekal iki ngopo? Nang surga le mek wong-wong itok terongi gak melok ngopo? Aku mending gak nang surga, bah. Rugi. Bidadari ngopo? Wong ceramah ngene iki ganjarane mulai aku padha karo 1000 bidadari melok kok. Lah terongi gak melok nang surga ngopo? Gudulinan wolak-walik padha karo terong gano sambele piye? Anyep guys, anyep. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo makane sing lanang-lanang iki ayo ndang rabi ndang golek sangu gawe ibadah. Gawe ibadah gak gendaan tok ayo. Gendaan ping 10 rabi mbek wong liya. Gendaan 10 tahun rabi mbek wong liya. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun terakhir tadi ayo kula kali sampean sing sregep maca selawat senajan kula kali sampean gak iso ikhlas gak iso khusuk mboten napa-napa amal ibadah insyaallah bakal dapet bakal saged ditamel sangune ma sangune mati mayit digowo la ilaha illallah la ilaha illallah pahala selawat kumpul kali habaib, kumpul kali ulama, insyaallah silaturahmi melok, sedekah melok, sedoyo amal ibadah me, sedoyo amal ibadah me melo alhamdulillah Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Makane lagune arek nom-nom sing saiki ku yaiku mangko ya Joko Tingkir nungso rawon iki lho rela kenaan ta Joko Tingkir tuku klambi jok dipikir lek ora rabi nang langgar tok gak ngaji trawe gendaan tok gak dirabi ndowe gendaan tok gak dirabi ndowe bosok-bosok kon
Tidak ono ae kon. Wong wedok ngene iki diabusi wong lanang-lanang ini yo Allah. Ngene iki padahal yo melarat. Kewayahi HP-ne api, sepedae api, montore api, oleh kredit. Bulanan entek gak bayar kreditan. Sampai gak tuku capek lah orang kok berai ini ireng bereng. Bener gak sombing tapi perang bodoh ae. Mending ganteng sombing gak apa-apa nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun mugi-mugi selawat sing kados ngeten iki ndadosaken damel sangune kula kalih sampean becas ten kuburan. Mugi-mugi kula kalih sampean diparingi barokah manfaat dunia akhirat. Mugi-mugi para jamaah An-Nur diparingi istiqomah, diparingi sehat wal afiat, qabul hajat dunia akhirat, dan mudah-mudahan para sesepuh dipanjangkan umur, disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan selalu cinta dalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta dalam majelis selawat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyul ummi wa alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah.